nogone cek ucul. Dingenane wis lho, lha kae lho. Umume mak ding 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 ding. Bo, ki gawe apa iki kok ya? Naga sari. Lah ndi nagane? Nagane ndi? Naga sari ya naga sari. Sarine kae. Ku nganu cuci piring. Lah iki apa panganan jenenge naga sari. Lah nagane ra enek, sarine nek kae. Iki nyapa jenenge naga sari Mas lek sing gawe Mbak Sari ngono lho. Walah ya. Nagane endi? Nagane endi? Nagane golek dhewe kono. Endi ta nagane kok ya? Nagane ning lambemu kuwi lho. Endi bu nagane endi ya? Nagane kowe kuwi kok poso-poso bareng kok malah kaya ngono kuwi. Bah, kaya endi nagane? Ah iki gedang kecut iki sing digawe naga sari. Sorry. Kaya delokan ta nagane kaya ngene lho iki lho. Enak to mung. Lah iki poso kok kaya ngono to. Piye to piye aku ndelok nge-review naga sari. Nagane gak enek sarine sing gawe panganane. Ngono lho. Piye iki piye? Piye ya bapakne Kok jemek ngene to? Lah ya mbok kuwi Jek panas kok. sing gawe Mama Sari. Lah iki paling nem gara-gara paling jek panas yo to. Jek panas. Engko nek wis adem ya pangga kenyal. Ngono lho gagak Weh, janses. Wete lambe. Awet aku malah lowe. Lah wis poso apa ora kaya kita jilan kae. Ambune janses. Sing ape order ya iso. Langsung DM. Ya aku ra bakul. Kae no. Mbak Sari kae no. Kaya lha iki kan jenenge naga sari. Sing gawe gara-gara Mbak Sari, makane tapi nagane gak enek, nagane cek ucul. Dingenane wis lho, lha kae lho. Umume mak ding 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 ding. Ngono, weh, jangan